Jos. Aku bocor jaluk dicengkreng Mas. Iya. Agur mak, aku ya butuh nafkah batin loh Mas. Nafkah batin iki Sudah lahir aku sabar ora nafkah batin. Mas aku haus. Ora. Aku sing ora haus, aku sing ora bergairah. Aku bisa syariat agama nek Pak. Syariat agama nek sing lanang ku ora harus bergairah, Rek. Nah, yang sing putri ki sunahe melamarkan diri. Gampang ben bergairah gampang. Raine tutupi kresek terus digambari dari persik ya. Sip. Kalau istrimu adalah sawah ladangmu atau model bercocok tanam pindai itu yang penting masih dalam satu selimut. Ayo Mas perlakukan aku Mas. Lah piye wong ladange ya nek pacule. Kalau pacul sih nggak apa-apa, Mbak. Ada ular. Itu ular. Lah Apa itu? Inggris. Yen macan. Aku yo organ tubuhku menjelang menopause. Barang asih-asih kok. Matus. Mbak Mimin ono jenengan niku sing paling bunga pengedramku lho. Oh, Mbak Mimin sing ngedrak. Cedai. Nah, ini untuk menggugurkan dosa. Iya. Salim, Bre. seleraku. Itu seleranya yang begitu-begitu itu. Coba digerayah-gerayah apa kapake. Mas, aku nggak suka main Yo, fisik. Aku nggak suka main fisik dan kata-kata berakit-rakit ke hulu bernangan ke tepian. Artinya Kapan kita segera ke penghulu agar cinta kita bisa segera Yeah. diselesaikan. Jadi selera, Fer. Apa-apa ya, apa-apa tak ajari nek rumit. Oh, Tak beli. ajari. Lek, gandeng kowe ngerayu to. Iki sing nyelenep ngiler iki lho. Ya, Fe. Itu masih sendiri. Ini masih sering ngiler. Tinggal dong. nek karo sing ngedrak. Nek karo sing ngedrak. Tinggal tuh masih sendiri itu. Mas, aku gestar loh bintang tamu kok. Padahal gendruwo. Aku bintang tamu, Mas. Yang nyelenap sedang putus cinta itu. Putus cinta, aku berarti Mas. Gak apa-apa, nanti lama-lama nyaman. Mas, lanang wedok nek lampune dipateni rasane padha wae. Ayo kae. Bangane kok tumbas. Itu sing wis ana. Cepat iki. Tor ini saya luruskan niatnya. Jangan kamu niati zina, salah. Zina itu salah. Niati sodako. Sodako. Aku niati sodako. Sodako ono ani ajaran. Yang ngedrem nggak boleh cemburu. Cemburu itu, Mbak. Cemburu ya Allah apa-apa lho Mas. Kulit sing golek mati ya bosoke wis. Wes gagelaan kowe. Nek kono ae. Ngene ya. Ya, yen macan. Asik. Hati-hati lho kok kesampruk lho. Aku tak takon sing ngedrak. Barangmu asih-asih ngono kok brengose munggah mudun. Bude cantik ya Bude ya. Peluk dari belakang dong. Dari belakang. Dari belakang dong. Loco ngono banget. Aku mah dibetok tok Mas. Piye? Piye ta? Bude kok dijambak. Nyerak Bude dilocos tok mah dijambak. Pengen ngomongin yang ujarku Riri. Oh, dari Riri teman tau. Dari Itu temannya Riri. Oh, temannya Riri. Temannya Riri. Ya nek Kamu kalau Mbak Riri? Riri kae sentrong sama Iya, itu temannya Riri. Nah, aku kan wis 51 Mas. Aku iki plaki pakai duduk gule aku iki. 51 lho cantik kaya ngene. Maaf nek umum sing ngedram karo iki maaf. Malah aku siji. Santai malah tak bayar Mas nek kamu. Ngono. Kayak dibayar. Nek sing nyelentemke njaluk gratisan kuwi kira-kira ora. Ora masalah, penting aku sak nonton barani swarga. Nek karo sing ngedrak ki ketake kok ora
banding kan sih enom. Iki cocoknya ya harus nyelentem. Seumuran. Rene Mas ndak Mas santai bae ora apa-apa aku ora Kok nakal. terus keringet dingin. Iki wis disuntik lho iki. Dia sudah punya pilihan, Bang. Oh sih. EI. Iya. EI. Ai itu. Sedang WA-an sama EI. Meta. Mana Mas Wiji aja lagi ya. Jana. Barang karo jimpet kene iki ngopo to? Kene karo jimpet ini. Aku nek nyorong wedok tak kempet kok kuleku. Udah ngewe-wewi. Kowe kudu ngerti titi laras. Aku Iki ya karo larasan kudu ngerti. Lah gurune Apri kira aku toh. Aku dari tadi tidak pegang, tidak menyanyi memberikan kepada talenta-talenta muda. Ben ono generasi sini. Ya iya contohnya. Ya pas kembang iki. Ayo. Rodok suara dole. Bude atau bude? Iya, Pak. Oh ya, Bos Dian, Ambiara. Iki ambiar caping gunung. Kembang bae sih. Caping gunung. Sing apik. Mbak, Mas. Melihat manusia di dunia itu sidikarinya berbeda. Ayo. Jadi nek karakterku beda karo Mbak Kos, beda karo Mbak Kenti, beda karo Mbak Ayu. Ku yo sewajarnya. Kok beda dianggap salah. Itu yang kamu luruskan. Iki beda mergo cengkok beda karo liyane iki cengkok. Ya terserah toh. Uang dia manajemen pemasaran dhewe kok. Iki Apri adol rupa, aku adol kualitas. Wah, wali. Apri adol bokong, aku adol body language. Mas, kuwi jenenge swara ciri khas. Dadi kasih ra ono dadi garek ciri. Iya. Cekok. Au. Iya wong kuwi. Cengkok sendal kopling ya iki. Tengok sekarat ya. Ini dimasukkan unsur agama ya iso. Kenapa suaraku nggak selantang di Apri? Karena wanita itu sunahnya suaranya dilembutkan, jangan melebihi powernya laki-laki. Oh nek wong lanang iki, weh, berarti wong wedok Jadi itu aku ada pasang wonten dakwah Mas. ning ya tetep lanang bae. Ojo keras gelut kok dandar rumah tanggane sing gak kurban. Nek umpama wong wedok kok wonten dawuh Mas. Ora ya. Yo. Ya. Pacita. Sarwi. Lah, kok iki? Ayo Firman. Ya kalane lek. Ojo nempel sik ya sesuk melu ning Bandar Negara. Rapar nempel tak janji lho. Entuk melu ning cendana ning rapar nakal. Tek. Lek tak briefing tak delok ning daerah dingin lho, Pak. Ngantek rewel iki lho. Mbak Mimin jenengan ya sunat, Mbak. Surah ya beda-beda kok anu dijepitke ngasu niku. Dicakapke ngasu. Iki mau wis dijanjeni. Tak janjeni anak ampun nakal Badhe cendana. wonten Banjarnegara. Daerah dingin. Cendana. Nek. Mangke nek wangsul gitu badhe dinail art. Kok diniat, gua kira jempol. Jempol kok merenges. Tapi aja saru-saru. Pak Darwin kan sik kaya ngono kok wis saru. Lah iki kok ajare kan diniat iki. Lah iki mana dinail art lemu. Tak janjeni arep tak nail art. Mas. Iya. Nah, Panas. Hujan.
Bambang. Ono to. Kadangku sepuh kabeh praya mergo pakatimu. Wis padakno. Wana segera wis dadi karo abang. Wis padak. Akeh bocah do dadi kelangan wong tuwa wedok do dadi. Kamu kata. Jograng. Mana? Kok jodang kowe tok jograng. Jograng. Tapi wah wis kudune tuwa ya ora ayang sudah kumon. Jograng. Oh jograng. Tak tekan aku cino. Aku cici. Iyo. Jograng kok jegok iki piye to? Sing kudune jijik ki aku. Ya ceritane aku ayu banget kan merkosaku. Aku gak mau. Jograng. Wis padakno. Prajuritmu wis kalah perang. Banyak-banyak Kowe dadi wanita boyongan. sedulur batuk senyari bumi. Bakal takut kuwi bumi wana segara. Ora bakal mundur. Jograng. Apa ora ngerti? Dadi yo banyu ora bakal nyawuk, dadi yo godhong ora bakal nyawuk. Sugih aku yang menungso ora tata. Iblis lanat. Wah kowe iblis kok ngomong iblis. Aku kelangan wong tuwa. Kelangan kadangku sepuh. Tobat-tobat duli apa kowe tresno karo aku. Tresno pitu sekuat kasih. Ora kabeh lemeran ngomong. Sabar, Kakak Dani, rasa ngoyo-ngoyo asam urat mumpul. Jograng kok nek metu dadi lanang to. Banggung aja rujuk paksa. Wes padakno. Apa ora ngerti disekseni para nayaka praja? Prajuritmu kalah perang. Ora sudi. Belum ya. Ayo. Aku mau kowe wong kowe tok ana seneng jane aku mau nodi ngetes sepiro ke dene tesane bantu marang jonggrang. Nanging jaranan wong wedok kuwi nek bakal dipundhut karo wong lanang mesti duwe punaki, duwe Yo. Sik yo nek ora kok ora. Wis setting straight. Belum tak boyong. ana ing penggen aku satu. Ning ana salate Kang yo. Apa? Aku njaluk bayi 40.000 sik. Candi kok bayi. Kowe bayi nglairke 1000 ora mlaku kene. Aku njaluk candi 40.000 semono kudu dadi Bakal tak sembadani opo Kang Gas. sadurunge jago-jago padha kluro yo, Bang. Sago, sagak. Jonggrang lan pun biomban. Itu biomban apa? Leres kula biyo Iki adikku, Bang. Biomban. Sawangen. Apa kan dadi penjalmu wis tak turuti candi cacah 1000. Kaya sing tak kandhake ing Iya. jaluk candi cacah 1000. Yang kurang siji wae ateges ora kasembadan sliramu boyong jonggrang ana ing Di bayang karunia kami mati. Dietong biyong daging Wonten mrika wonten cacah tunggal kali 300. 300 piye? Wonten mrika 300. 600. Wonten mrika 300. 100 kaya mangkono Wonten wiking wonten 90, 1, 2, 9. Kira tunggal Gusti. Candi 1000 kurang siji bantu. Tak balenane pisan kasih Bang. Iya. 600. Dadi lanang. 800. Kaya wong tentang ya. Bantu. Gandeng tak tali tingkati permati kasunatan candi 1000 kurang siji. Ateges ora sida kasembadan sliramu boyong Yen ora genep siji. Gusti putri dadi patung dadi reca atot. Iki tak toket mau. Sik. Hop. Piye? Iku pansurane lho ora ngerti. Iki blumbang iki ibarate blumbang. Iki pansurane lho. Kok go wudu nek nu. Kok gak bacin? Piye iki Gusti? Wong dadi reca kok. Wis dadi reca. Kowe nek dadi reca ora ngomong-ngomong anteng. Ini namanya reca ubur-ubur. Kok reca. Iya ki matur.
maksudnya ki ono maknane ceritane. Nggih. Seorang wanita kalau meminta sesuatu dengan suaminya, ngukur kemampuannya pasangan. Nah. Ojo manut kan ditukokke kene-kene lah bojomu gaweane apa? Bojomu gawean harian lepas lho kok njaluk mobil lah ya mesake. Akhirnya nanti sing lanang terus padahal golek rezeki kanthi cara sing haram ora halal. Kok nek gelem slot acak gitu. Ngempani logo. Lah, ojo karo ngono kita jangan karena kekuasaan kamu terus melecehkan kaum wanita. Tepuk tangan. Sakniku ambiaran lho, ngladosi pamundhut wae apa pinten-pinten. Apa? Ambiarane apa? Ambiarane mau di kemotan. Ya iki capek gunung iki. Ditekke bawane sing. Goro-goro. Sampai ambiaran sih. Ambiaran sih. Bae telah ke bawane tarien. Oh, mboten goro-goro. Ya, ambiaran Manut mawon kali. Oke. Bos-bos kita napa banding ngaturke napa? Napa? Ambiaran napa, Pak? Napa, Bos? pamer bojo LDR. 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 Ya, Nak.